Senajan saanane sing penting ro kowe ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu ra usah mecucu tresnane ro kowe ra bakal tak madu bunga tenang rasane wong kang lagi gandrung berjuang ke tekan janur melengkung jelas nampa apa anane tresnaku ra bakal metre kowe ojo sumalang tresnaku ra ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jen istimewa. Wah, joget ya Pak Yung. Iya. Sing penting ro kowe ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu ra usah cucu tresnaku ro kowe ra bakal tak madu bunga tenan rasane wong kang lagi gandrung tak berjuang ke tekan janur melengkung siji aku bangga karo kowe jelas nampa apa anane tresnaku ra bakal mletre kowe aja sumalang tresnaku ra bakal ilang ibarat kaya kuthaku Jogja kowe jen istimewa. Wah, enak banget Mas. Masih bersama Elisa NN Pro Audio Puncak adalah Api Pop Indonesia. Wah, mangan tempe rasane kaya mangan lawuh sate sajan sakanane sing penting ro kowe ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu ra usah mecucu tresnaku ro kowe